Aku sulit. Aku suka kok aku sulit. Oh jenengane Aku suka kok aku sulit. kleru le omong. Ayo genti Tika. Tik ayo. Ora dikrukup awake kaya ngono kuwi. Ayo wong mbok menawa masuk angin. Masuk angin kok gegermu tok gedhug-gedhug dhewe. Tak dengkule ya dhewe. Biar didengkul ora. Rasa kuwatir bojomu isih nunggone. Kaya apa sing gampang? Persis. Niku ya mboten. Persis lho tenan asli mirip. Ya mung putih bojomu, bojomu iki kuning. Nggo kacamata niku. Ayo padha le nggo kacamata. Engko gek kangsenan terus sing gampang kowe kono masuk angin kuwi masuk angin. Ya ora. Ayo jumeneng Tik. Heeh. Ah, ora. Oh anggere sinden kon madu kok plerak-plerak ora. Nah. Lah kok apa-apa digawa. Jimat semban kula. Pangayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan diweji. Mugi andhatosna ing kawuningan. Menapa ing sampun paduka dawuhaken sampun laturaken dhateng Kakang Semar Badranaya namung emanipun. Nalika semanten wonten pangandika saking Kakang Semar ingkang lerekipun wonten sambung ngrapetipun kaliyan pepanggil reruba ingkang dipun suwun dening Kakang Nayantaka. Lho, Kakang Semar nyuwun reruba pepanggil. Wujude apa Anoman? Apa njaluk dipethuk nganggo jempana joli-jolan? Apa dadak dipethuk nganggo kreta kencana? Menawi sampun paduka dawuhaken menika mboten benten menapa ing sampun dipun aturaken dhateng Kyai Semar. Nyatanipun Ki Lurah Semar mboten nyuwun dipun pethuk mawi wujuding kreta kencana, namung wonten pamotah saking Kyai Semar. Inggih menika sinten kemawon ingkang saged ngaturaken wujudipun Sekar Tunjung Seta. Katur dhateng kersanipun Kyai Nayantaka, nuwun sewu sinuwun. Inggih menika ingkang tansah dipun dherekaken dening Kyai Semar ngantos sak puputing jaman sak mangke diweji. Gunjang ganjing langit kelap-kelap waton lir kencanging risang mawe gandrung sengguna wonten paring adaw. Apa pancen kaya mengkono pamutahing Kyai Semar Badranaya mboten badhe sisip pamirengipun ing abdipun Anoman dhateng dawuhipun Kakang Semar Badranaya. Lesmana wonten timbalan mara kage maju kadangku Yayi Giri Kastuba. Palugon lakuning lekas lukita linuting kidung katung kadereng momong memangon manah rahayu ayono tanah kolong Koko Prabu wonten sabda paduka dhateng rayipun Giri Kastuba Lesmana wonten timbalan usuwing nggone siadi tansah leladi kalawan pun Kakang nanging sepira gedhene keluputaning pun Kakang nyuwun pangapura kenging menapa paduka paring dawuh mekaten sabab ana pangandikaning pun Kakang kudu sira lakoni. Menapa Koko Prabu mara upadinen ingkang winastan Sekar Pudak Tunjung Seta ya Sekar Tunjung Seta ngendi papan tukuling Sekar Tunjung Seta yen to kagunganing Nalindra Suwunen yen to kagunganing Brahmana nyuwuna pidi panilah kelawan Brahmana mau yen to pancen jagat iki ora ana tukule ndak keparengake munggah ana ing kayewangan nyuwun priksa kelawan para Jawata menyang endi pernaing papan ingkang winastan Sekar Tunjung Seta. Prasta dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Kilanana kula nyuwun pamit madal pasilan. Yayi ndak antu-antu rawing siadyane negara Pancawati. Hanggindong Sekar Tunjung Seta nyuwun pamit tambahi pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Yai Lesmana.
kaslo kita linute kidung kadung ngatur ngamomong memangun manah rahayu Senggono kula wonten timbalan Diwaji Yai Narpati wonten timbalan Yai Gunawan nggih wonten dawuh Koko Prabu bareng mungkur kadangku Yai Lesmana melang-melang penggalipun Kakang pindha ninggal jejabang ning tepining Balumbang mula Kang Sangka kuwi Senggono sira ingkang ndak keparengake nderek kelawan tindak ingsun ya mung negara Pancawati ingsun titipake kelawan sira Yayi Narpati Sugriwa apa dene Yayi Gunawan reksanan sawetara pun Kakang bakal angoda laku ning kadangku Yayi Lesmana nggone upaya Sekar Tunjung Seta nggih ngestaken dawuh lajeng kundur paduka benjang menapa aja mbok arep-arep kundur ingsun durung bakal kundur lamun durung entuk ing menastan Sekar Tunjung Seta kinaryosana pamboyonging Kakang Semar ing ngestaken dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Senggono kula wonten timbalan aja ado-ado kelawan laku ning Prabu Rama Wijaya Lesmana apa dene Senggono pri ngestaken dawuh sing Slamet Reng pangestumu apik Tru Bagong slamet pangestumu apik gegeri koting Cloreng bar kerokan wo soangen kowe kok iso masuk angin terus saiki masuk angin ki gampang to ha iya waton gelem ngombe obat ha iya ana cara mbiyen ngono obat ki masuk angin ngrekoso e dileki wong tuane piye kurang isis po jendelane dibuka ya gendenge dibuka pun men ketrocoan lho ngono dokter ha iya muntah-muntah malah di piye butuh mamnanas ayo ming diturantareni ngono ku ya Gong. Ha iya. Iki sowan ning Petarangan Kecamatan Kledung nek ora kleru. Ha iya. Ping 3 ade sowan mrene ing kaping 2 sowan Pak Mas Timbul ing kaping 3 iki dikersake warga saka Petarangan. Ha iya. Ya semoga-moga lancar sakabeh ya, Tru. Iya. Ngomah apik to, Reng. Pangestumu apik, bojomu sehat. Anak-anak ayo kabeh sekolah kabeh tumrap aku bapakne bodho ora apa-apa ning anake kudu goblok lho anake kudu pinter duwe derajat duwe pangkat ayo mula Tegal sawah tak doli ora masalah terus sing penting anakku iso sekolah dhuwur sing penting kok pentung ayo sing jeneng wong omong ra yo kepleset ta Truk wong ora omong wis iso kepleset kok. Ha iya. Ya syukur. Sing barep saiki sing barep mlebu SMA. Lulus, Ding? Wo. Kuliah. Njupuk jalur hukum. Weh. Jurusan kok jalur. Mbok salah satu penerke to reng wong jeneng wis do lali kok ndak tak penerke lho. Jurusan hukum. Ha iya. So nek lulus men dadi hakim garis. Hukum kok hakim garis ya saurane dadi jaksa. Wah, kata-katamu iki kuno. Dadi hakim ya. Sing nomor 2 SMA kelas 3. Wo, sing nomor 3 SMA kelas 2. Lho. Sing nomor 4 SMA kelas 1. Sing nomor 5 SMP kelas 3. Ora kok sik kowe iki jane bojomu iki kucing apa to? Kucing dekel nocot kuwi sak brolan iki pira? 1. Lah kok lete setahun. Lah karang ya piye kaya Tru? Wah aku ki karang mboe. Anggere karo bojoku nggorak ngono kuwi rasane kaya wah. Wis ora iso ngampah. Ha iya. Nganti anggere setahun meteng. Nganti bidane muni. Ngene ya reng sing jeneng program yang pemerintah ki wong ki urip kudu kabeh sing jeneng wong di anak akeh rezekine akeh kuwi klerune nek bapakne ki wong duwe anake akeh iso ngragati ra masalah ning kowe ki wong sekeng mangan sedina ping 3 sampe ping 2 kurang anake pirang-pirang pira to rek 16 lho 16 itu mati 1 17 wingi kudune
Sing endi? Sing ragil bayi. Lah kena ngopo? Cemplung kolah. Ono bayi kok anake mati kecemplung kolah iki lho. Tak gendong merucut kok ya. Blung ngono ki arep tak tututi mongko jero kolahe ya. Wah, wis cilaka terus. Ya wis ben dikelaske. Nganggo kabeh bojone kon pasang terminal. Men semplok apa piye? Kuwi lho sing dienggo kabeh lho, spiral. Spiral. Ayo. Nek ora kuwi ya pasang nganggo obat. Wah, Mbak Yumo ki pancen wong trader. Wis takon ning puskesmas tuku obat kabeh, urung sida tumbe, dokok meja, lali totoli pitik. Wis Mbak Yumo meteng pitike do ora ngendhok. Wah, iya aku le trader kaya ngono kuwi. Ning saiki wis kabeh to, wis. Nganggo kabeh apa? Sarung. Sowan Pak Dokter. Pak Dokter bojo kula mboten iso kabeh. Nek spiral kuru ora doyan mangan. Suntik mangane akeh jeblok awake aku ora seneng karo wong lemu. Terus sidane aku sing kon kabeh. Pak gareng mawon kabeh. Saged no? Saged. Acarane ngagem sarung. Siap. Tanpa pamit Pak Dokter bali aku njujuk toko sarung. Toko sarung cah gajah berdiri. Sing ngono iki gajah duduk. Aku iki kesel duduk ya berdiri barang kok ya, Tru. Oh iya. Tuku sarung gajah berdiri loro. Kanggo turu bojoku meteng meneh. Doktere tak parani, dokter sampean lulusan fakultas kedokteran wong dokter gadungan. Jare kon nganggo sarung kok kula turu bojoku kok meteng melih. Doktere sarunge kaya ngapa? Kaya ngeten. Oh, goblok. Kaya ngeten iki kaya apa? Kaya plembungane lho, Tru. Ana kaya ngene iki masang teng pundi? Terus doktere dilebokke nggon jempol, blung teng mriki niki. Oke, tuku papat. Jempol tangan tak nggoni, jempol sikil tak nggoni kabeh. Terus turu bojoku meteng meneh. Tau lawange dokter dobrak bres. Lawang jepat doktere kaget. Wah, mbegane ngono kae. Keweden to karo aku? Kok iso kaya ngeten padahal kula pasang jempol kok bojo kula meteng melih. Walah Pak Gareng kudu kok dienggo dhewe. Limasan iku teng mriki niki, teng pundi? Neng buka gambar doktere, teng mriki niki. Wow, paham aku. Dong, saiki tak nggo terus. Neng sawah ya tak nggo. Neng pasar ya tak nggo. Wae mlaku-mlaku barang tak nggo kok terus. Iya, aman bisa lah. Kena gangguan apa-apa bojoku wis beres, sukses. Iya. So ya wis kebacut 16 jeneng. Wah, akeh tenan, Truk. Sing lanang 11 kok. Arep tak dadekke bal-balan sesuk. Heeh. Persatuan Sepak Bola PSNL. Lho. Apa kuwi? PSNL, Persatuan Sepak Bola Nolo Gareng. Personel. Anak Nolo Gareng. Lah Bagong megong kanane, Gong. Aku mau omahmu. Apik. Oh ya syukur. Ora tau nang omahku sing anyar to, Tru? Urung. Lho, apa ya sapa? Cah cukup Weh. Ya syukur ngendi? Akae nggon aku kae perawatan ngarep omah kae ngulon. Nang kono engko takon daleme Mas Bagong. Weh, kok ora ketok ana omah anyar. Pancen tak sengaja aja ketok anyar. Ndak kaya wong sugih. Weh. Konstruksine ampuh to. Ya syukur. Gendenge ora gendeng biasa. Gendeng apa? Aspal. Lho. Gendeng kok aspal. Ora trocoh. Ora kaya gendeng biasa iki sik klebon kremun. Kremun ki banyu cilik-cilik kae nek nggon aku tanpa klebon kremun. Usuke wae baja, sekrupe gedhi-gedhi. Ora kuwi jane omahmu ngendi to kowe? Ngisor jembatan. Oh, ngisor jembatane kok tok peng-pengke ora. Ning tak anahi tulisane daleme Mas Bagong. Edan ora. Anakmu to kaya ngendi ya? Ya kaya kono. Anakmu pira to? 3. Sing mbarep lanang. Lulus SMA iki cita-citane dadi polwan. Lho. Sik. Anakmu lanang apa wedok? Lanang. Wis lulus SMA, cita-citane dadi polwan. Kuwi iki polwan iki ngerti artine ora?
Polwane apa to? Polisi wanita. Wah, Pak keplakane kok. Aku dadi bapakne diapusi riwas aku wingi njukuk. Apa sih? Formulir nang kepolisian kok tak tulis cita-cita menjadi polwan. Mula ora dipanggil-panggil. Ayo dianggep wong kok anakmu ki wong lanang kok nganggo polwan ora. Heeh, iki wis mlebu kuliah wae sidane terus. Oh iya, njukuk apa? Ya sing ana nang sekolahan apa dijukuki kabeh lho anakku. Komputer ya dijukuk. Papan tulis ya go bali. Mula saiki nanti, saiki nang penjara. Oh edan ya. Wong jenenge ayo kowe bingung anak karang wong goblok e. Lha kowe tak lebokke kuliah wis kowe njukuk sakarepmu. Njukuk jurusan apa sakarepmu, njupuk apa sakarepmu. Njok mulih kok njono komputer papan tulis penghapus. Gon njupuki komputer ayo jukuk polisi saiki. Ya wis, sing nomor 2 wedok. Kelas pira? 2 SMA. Iki anak sing iso mikul dhuwur mendem jero wong tua terus. Mergane iso meteng anakku. Kose kelas 2 SMA kok meteng ki? Ayo kowe piye? Wong wedok iki gegadangane apa? Ada ben iso nyambung sejarahe wong tua. Anakku iso meteng ora glelek. Lah sing lanang, lho ora ono. Lho. Ora ono kok gleleng. Aku sing marai aku susah. Mula ta bocah dielekke ora sak penake dhewe, Gong. Bocah saiki pancen sekolahke adoh-adoh karo wong tuwa, kon kos, kon kontrak. Bapakne mbone ketayalan golek duit, bocah-bocah nang kono do pergaulan bebas. Ora ngerti-ngerti wis teko-teko njaluk dipitoni ora ta ya. Ora mumet wong tuwa. Mula aku mangkel nek karo wong yang-yangan urung umur wis do yang-yangan. Heeh. Mangkelake marai pergaulan bebas ki nyemelangi. Winginane ana wong tak unek-unek kok terus. Mergane aku ora lagi ngopek wit pelem. Oh, ngopek pelem ning dhuwur. Heeh. Aku ana wong ngeyup nang isore, wong loro boncengan lanang wedok cilik-cilik kae. Ngik. Aku nang dhuwur tak matke. Cah iki do ngopo? Sing wedok nangis. Muni piye? Aku wis telat 3 sasi lho, Mas. Sing lanang muni tenang, Dik, kita serahkan yang di atas. Monggo aku pas nang dhuwur aku medhun tak unek-unekke. Aku ora ngopo-ngopo arep dipasrahi bayi. Goblok. Apa ya? Serahkan yang di atas ki serahkan pada Tuhan. Ora kok karo kowe. Ayo kaget aku kok ya, mak tratap aku. Ora ngopo-ngopo serahkan yang di atas aku pas ning dhuwure. Jaedan lah. Ayo truk sambil tembangan iki pamundutan sore mau isih akeh banget sing urung iso diaturake marang ngersane para lenggat truk. Yo diaturake. Yo ning ya dicaosi sing nyemek-nyemek ya bakmi ya kudu langgam utawa gending utawa apa ya sing bareng ngaturake aku tak kangen aku kok kangen ora kok aku tak kangen tak ki arep kok ki wis goblok aku kok kangen karo Sinombari Jata ya terus lah kuwi arep tembang kuno ning penake ra jamak-jamak penak Sinombari Jata tenan ora ndek bojo ndek hubungane apa karo Sinombari Jata antil mencelat ora wajar sing nekar sapa reng Mbak Ayu Purwalestari engko gironge sing ngrampak ya gironge Ayu Katno karo Ayu Igel neno yen lanang seniman enak sing wadon seniwati kayane mumpluk kok mlumpuk ayo sing putri sinden sing kakung Pira Pradangga utawa penabuh. Wah, ya wis kayane mlumpuk. Anane akeh. Ning gawa saka panggung. Ya isa-isane lah. Monggo. Mangga Mbak Ayu dipun aturaken Sinombari Jata. Katur kagem para lenggah, para sepuh sing saged para lenggah bengi iki terus. Ya.
sing madon saliwati mayane rumput lho piye sinom parijata penake kaya ngene kok janji sabar aja deket susu sawahe jembar-jembar susune lemu-lemu parine waduh maaf ya Tru ora apa-apa soalnya kan bayang aku kuwi terus ya Tru ayo talan sepur dilompati ajur mumur ditekati mumur ditekati Kang Bapak eling-eling marang Gusti Kang Peparing nek jaman biyen girongan eling markada ijo mlebu jaring saiki modern elinga marang Gusti sing peparing iya contone apa wayang ki lho delok dijejer-jejer ngene iki lho monggo sing nglakoke wayang ki sapa dalang ora kok perkara aku ngembake aku ki Gusti ora ning wayang ki sing nglakoke dalang menungso sing nglakoke sing gawe urip nek cedhak karo sing gawe urip ora bakal dienggo dolanan wong ning nek adoh karo sing gawe urip bakal diobat-abitke kahanan kaya wayang ki ya reng iya nek cedhak dalange ora wani nggo dolanan nek buta kono kae mesti anggere ana bocah cilik nyedak terus di iya Silopati apa filosofi radong aku judeg aku nek gagas kowe gong nek omong karepe iki kaya modern ning ora jelas yo tar sutar tung diam sing ngendang bengi iki jan tangane apik tenan Pak Rebo jan leleng tenan bengi dijenenge rak mantri to oh ganti wae ora ngerti kok Pak Rebo laire dina Kemis nek Setu dolan nang pasar Senen. Heeh, ora gathuk. Gendere rusak lho nanti. Ora jeningan ora. Ya wis ben, monggo. Ayo bangun
jane. Ngapain ka? Wong anggo dindek tak gentung det. Anggapmu pangkur ha. Tung tak gentung nyentuh nandono ngono. Tuwa iki nek adingku. Plathok sisan. Aja kok kejem ora. Ora gendenge kok aleman. Iya. Sinom kok kadi digentung-tung det. Ayo jarahe Pak Rebo ya manut. Ya, dek ya tak gentung det. Ndut. Ayo. Dintake. Bablasen adan. Ngono kana so jasa arsa cemepet pepet hop hae hoa hae hoa apik tenan jeneng Cinombari Jodho iki bapakku biyen tekan sprene kok ya enak. Ora ket bapakmu cok. Kesimbah-simbah biyen. Iya. Kowe duneke ya apik, ora duneke ya apik. Sinom kuwi jan luar biasa kok. Mula akeh sing putrane jenenge Sinom. Ah iya. Mergo pancen ya penak tenan ya reng. Penak tenan siji Sinom, loro luar kambang, telu kutut manggung, papat jineman klambi lurik, 5 jineman long dress. Jineman long dress. Ayo ning digowo daerah long dress. Yo, gentenan iki saiki ana sing kepareng ngaturake sore mau urung diaturake. Ana sing nyuwun Sri Uning Mawibawa, terus gelang kalong, kalung. Gelang kalong selendang sutra kuning. Ya, karo podang kuning. Ya, diaturake. Kepareng ngaturake panjenengane Mbak Ria. Jenaka. Sapa kuwi? Iska. Mbak Ria. Ayo jumeneng, Mbak. Mangga. Penonton isih akeh kebak. Tekan ngisor kono lho, Tru. Ha iya. Tekan ngisor kono nonton apa? Ketutupan layar kok. Kone milih tak suwun sepura milih gelang kalong Sri Uning selendang sutra kuning utawa podang kuning. Apa Mbak? Sri Uning mau. Sri Uning. Sri Uning mustika ketuban. Tuban kok ketuban. Ayo. Bawa nih. Bawa? Nggih. Oh ya. Kok langsungan. Jenengane cok kaya ngono. Terus bene. Bene. Ayo. Pengeses iki. Sinebut masa apa? Nggih mboten ngoten to. Niki nganu kok persepsi saya kok. Jadi menurut pendapat saya itu perempuan itu kalau bicaranya itu mengeluarkan ngesesan dulu. Ngesesan ya apa? Anu lho kata-kata cuma ngono kuwi berarti itu perempuan yang ramah. Ah iya. Perempuan yang tidak ramah itu tanpa ngeses langsung ter. Ayo. Kuwi jenenge wong wedok sing keparap. Kuwi Elisa cengengesan ku darang gedheke keparat. Ayo bener. Angger tiba es mesti stegi apik. Sri Uning Mos. Kata-kata. Bojoku kae ya sok ngono ning garake tetepan. Apa? Angger tak rungokke. Ning tetep galak.
Pas ngomong pas ngopo? Pas ning kamar mandi. Dengkulmu mlocot. Tendang sih. Apa kok lagi usuma ditendang ta to? Ya wis men. Putra. Iya. Putra Kanjeng sira. Ora ana esi kok putra. Itu kok prongkolan. Apa, Gong? Lajeng. Lajeng dalem santai. Lawe kok. Ora ngerti cakepane kok. Dadi salahke. Ya. Bener bebelo Wiratmaya Tan Wurung Sri gugur to. Tak kira nasi uning cukur. Terus dadine pripun iki? Ayo wong kulane bedhek cakepan kok ya. Tan Wurung Sri uning gundul. Elik no Pak terus. Gundul terus. Ya diwangun. Lah. Anggere dijungkati rak. Lho. Dadi kusumaning dadi kusumaning bangsa dong apa ya kali padha cukur kok niki do mbayangke ada cengengesan ya wis ben ra neno bener Sri Uning Mustika Tuban sios pripun nah niku Mbak niku lho kok gagas wong telu niku lho docen amen krungu Sri Uning gundule kok kemekel
aku pindah saka Gembaria Pamungkas. Jenenge kaya gedung apa? Gedung Pamungkas. Ha iya, mbok menawa lair ning ngarep gedung Pamungkas ngawur. Baria, iki isih ana pirang-pirang lagu, ora usah kuwatir, Gong. Iki bengi wayangan tidak terbatas waktu. Begitu. Iya. Aku sulit, aku suka kok aku sulit. Oh jenenge aku suka kok aku sulit. Kleru le omong. Ayo ganti Tika. Tik ayo. Ora dikrukup awake kaya ngono kuwi. Ayo wong mbok menawa masuk angin. Masuk angin kok gegermu tok gedhug-gedhug dhewe. Tak dengkule ya dhewe. Biar didengkul ora. Rasa kuwatir bojomu isih nunggone. Kaya apa sing gampang? Persis. Niku ya mboten. Persis lho tenan asli mirip. Ya mung putih bojomu, putih iki kuning. Sing kacamata niku ya. Ayo padha lenggo kacamata. Engko gek kangsenan terus sing gampang kowe kono masuk angin kuwi masuk angin. Ya ora. Ayo jumeneng Tik. Heeh. Ah, ora. Oh, anggere sinden kon mati kok plerak-plerak ora. Nah. Lah kok apa-apa digawa. Mulane kemulan rasa ditaleke ngopo-ngopo. Ben ra mlayu kok nggih taleni barang. Piye? Taleni barang ben ra mlayu. Nah iya. Ngono aku ora tak taleni ora tau mlayu kok. Ah iya. Ayo, ki ana Slendrang sutra kuning, gelang kalung milya. Iya, ora tak batesi. Sriuning wis diaturke Mbak Ria. Ya. Slendrang sutra kuning, gelang kalung apa? Podang kuning. Ya. Manut kowe terserah. Yo. Piye malah gedalap? Gelang kalung ke mawon. Gelang kalung. Gelang kalung mungkin neno. Ya. Nganggo bawa apa bawa? Sing tok keslendro. Ha. Sing kowe iso. Bapak bocong nganggo kalung. Ora nganggo gelang ngono, guys. Ayo warna-warna kaya. Nggih bawane sak-sake nggih. Ya, ora sak-sake nganggo lagu kok mung sak-sake. Engko mung terus mung bawa. Mangga. Mamanise marah hati. Daleme ngendi, Gong? Hah? Daleme ngendi? Bedono ya ngenamu ya? Nggih, Ah. Jambu. Oh. nggih caketipun kok jambet apa? Jambu kok jambet. Wow. Anggere esuk kok kupinge semper. Kupinge selen. Buah ki aja dibasake. Oh. Ha iya, jambu ya jambu kok jambet. Rambutan ora mbetet ngono. Heeh. Nek dureng Nek duret ngono ya ora wangun kok ya. Jambu anu buah kutha ya aja dibasake. Kadang kala sok nang Yogyakarta ajeng teng Wonosari dadi Wonosantun. Ha iya. Ajeng teng Imogiri dadi Imogintun. Ha iya. Petarangun. pundi niki? Petarangan dadi Petarangun. Ayo Srawangun ya, Gong. Heeh. Ya. Pacane mung prasaja. Gandes luas. Gandes luas. Gandes apa gendes? Pripun? Gandes apa gendes? Bendes. Oh, bendes. Merak ati
telapane kok telapane Bagong ki aja sok rungokke Bagong nek cakepan ngawur. Ora apa-apa. Barang yo nek adem meniki iki late sok kaku. Arep muni tratapan dadi trap-trapan. Dadi rino wong iki munggah undak-undakan. Terus sok kaku nek adem-adem meniki late. Nggih, leres. Oh, Bagong. Montang manting tat Tanja kang masira duh wong bagus bisa gampang bisa gampang temet ambek sesek itu ya gelang kalong waduh gelang kalong mungging ayo Bang Gaya boten gelang karet hah boten gelang karet wah sampean ki senengane ngono kuwi lho pripun iya gelang kalong ya ora gelang karet kok bundeli tenan kowe monggo gelang kalong sing tak nganti salawase
kasih Mbak Tika Maharan. Apa? Lah, Tika sapa jenengmu? Tika tok. Hah? Tika tok. Ukurane pira? Berani 36. Waduh. Gedhe iki. Tika tok. Jane jenenge Tika tok. Maksude Tika tok ki ora nganggo teruse Tika tok ngono. Ora dikatoki. Ah iya. Ya. Kari anu gong podang kuning. Nah iki nek dadi unekke ndak 78. 78. Ah iya. Sing kepareng karo sapa podang kuning? Mbak Cita, ndak mung guyu terus ket mau kok. Mbak Tika buaji kuri. Ayo. Diaturake monggo. Podang kuning bawane kae apa jenenge sing aku duwe ngono apa? Apa aku gumun. Ana-ana kok mung semono ngono. Ayo nyatete sing aku cakepane sing biyen kae lho. Apik kae. Iya. Iya. Aku bingung. Oh, bingung. Bingung. Aku bingung. Purworejo ngaten Nggih, Pak. Purworejo ki dadi aku bengong. Piring dadi piring. Pereng siren. Siren ki leren ki siren. Yo aku bengong. Meromano temumpang pereng. Kepeseng. Ya. Saben dina mikir Gaung. manuk. Pun nyanding Pak, mboten usah dipikir. Oh, wis. Loh, kok nyanding piye maksude kok iki ora sembrono? Maksude pun dadi bojone. Ah iya kaya. Saben dina mikir gaung. Rambutnya disemir. Mikir manuk podang. Manuk podang kok dipikir Cit, entek kepikiran. Agawe gregeting hati. Oh, manuk podang kuwi gawe gregeting ati. Karang ocah iki sakmene 78 ngono. Podang ki ocahe 78. Oh, nek pitik ki iso ngelokke sing di omah, sing duwe pitik. Anggere sing duwe pitik liwat mesti pitike pekok. Padha karo kalkun ya ngrungonekke sing di omah, anggere sing di omah liwat koclok. Kuwi kluk ngono kok koclok. Padha ngewu manuk gemak yang desa di omah ra ndidit terus ra kecret. Ra kecret ki ra ndidit. Ah iya. Oh iya, ngingu paling rekoso. Ngingu ya nek cara aku ya manuk emprit. Weh, manuk emprit ya sok ngece. Lho, kok iso? Wah, aku ki sak tau DC nguyu nang ngisor wit ngono dhuwur ana manuk emprit ngono. Emprite muni cilik. Ngono. Aku muni iki urung. Kaya mesti tok sauri wong manuk tok sauri. Sing paling apik iki manuk ancel galeng lho. Eneng po. Oh, kuwi turut sawah ana. Nek cara kutha jenenge gemak alasan gemak. Apa gemak kebon iki jenenge ancel galeng. Anggere metungul. Ancel galeng. Ku nek ngoceh piye?
tit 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 tit. Kuwi manuk kedase. Goblok ora iso mbedake manuk. Oh, ala. Nek mentok nyeluk Pak Dene. Muni piye? Siwa. Ya terus Cit ngundak malami ngadeg ning kono ngejejel. Ayo Siwa. Nora mendo tak pikatku ora mendo dipikat nganggo pulute bendo. Esuk awan nang omah radoyan mangan kesurupan. Kuwi nek ora apal cakawane rasa sok menyek nembah. Nggoleki sing tak angan. Ayo. Esuk awan ning omah wis ora rasa.
nuwun Mbak Cita. Ya. Wis diaturake komplit pamundutan saka sing ngersake lelagon-lelagon gong. Heeh. Tur dasare iki wis setengah 4. Masa? Wis. Tenane? Wis. Waduh, iki nang yo wis bubar itu. Ah iya. Nang kene lagi bar gara-gara. Ya ora apa-apa ya. Kesaguhan ki tetep ditetepi kewajiban. Aja padha kaget. Ya iya. Wah, tak seneng-senengke lek kumayang bengi iki. Ha iya sakarepmu. Tutuk-tutuke gong. Aku arep ngelucu terus kok. Ya. Arep ora ana wong biar ngelucu terus aku. Manekat aku pokoke. Ya. Ning nganti do dirasani kanca-kanca. Biasa. Ha iya. Ya sowan yo nang negara Ngamarta lho, ade dadi seksine Ndara Garukaca ling munjuk atur ngersane para pundhen pemendhemen Pandhawa. Ayo disowani. Ya. Sangu gending apa, Gong? Sing kepenak Rire sarta palwa nuteng rano